Ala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 , cantang dile berat. Alalala. Ya aku rung selamatan karo bakule lumut iki. Suarane kowe iki. Lair waten celek. Siap. Lah lumutku wis diredekke. Matur nuwun Lek. Apa iki, Mas? Wah. Senantek kabeh lho Lek iki Lek. Mantap lho. Lumut wis genah. Kasar. Mantap jiwa. Wis genah. Hop. Budal wae iki. Iki cek nang pesanan. Nyus wae. Di spot do ngareng pagi ini bolo. Mulai dipadati pemancing. Dapat datang wes puput kemerungsung. Takut nggak aman, nggak dapat lapak mungkin. Iya, sama kayak saya berangkatnya pagi. Yuk, sudah banyak yang manja bro. Di sini kan nunggu temen karena ada follower saya yang mau ikut mabar. Saya tunggu di warung sini, udah kencanan di sini. Tapi kalau nggak datang ya mungkin saya berangkat sendiri. Oke, kita ngeteh dulu. Wet bako kayak kerangkongan. Iya tok. Wah tok iki wah banyune kaya kaca. Nyusi. Kudune nyus ya. Oh, nyatane wong manggruk ono kae. Jos iki. Kayak bola ini udah sampai spotnya kayak gini. Wis jantenan iki. Jos istimewa. Bro. Itu full kelampes. Kalau itu sini kerangkongan bako campur kelampes. Mantap jiwa. Kilo bola tahan nih. Lumute bola. Iya. Sangu lumut ra tanggung. Sak bagor iki mau wis ditum wong akeh iki mau. Sak bagor. Oh, kayak lumute mantap tenan ya. Ngantek gumuh-gumuh ki iwak iki engko. Kayak lumute jos to. Mantap jiwa. Ayo kuwi. Serasa melangkan tekan lumut bola. Ono iwak. Los kene iki ngene. Ngene. Nggon kolam lumut tok isine ya mas-mas yo. Wis genah gawani lumut sak baguran wis. Oke. Ora paketan langsung baguran tukune. Oke, yes, tak salin sik bola. Lek ngopo lek? Kebrungsungan ngopo? Lah sak iwak lho. Iwak lho Lek. Kebrungsungan apa Lek? Iki ora nyemplung selak Allah. Ngene. Wis, palsane loro bola wis kemarok tenan. Ora iso lho Lek. Isor iki kelampis tok bola wis rungut kinar kok. Yes. Mlaku nyampar kelampis. Ini bola ini saya udah di tengah-tengah kali matinya bola ini. Ini sekali ini bola. Sungainya. Dan ini mau ke sana nyusul tuh. Ya paling enak ya kita nyebrangnya kayak gini loh. Kaki kayak ngayuh sepeda. Kayak berenang. Oh, kayak punggung gini ya cepet. Sana tuh. Oh, itu lek jo. Kayak kelampis kayak gini loh. Wis genah. Gon. Iwak tok. Saya bro, tak golek titik spot sih.
Oke, bola titik spot sudah saya temukan dan tadi sudah saya bersihkan, tapi juga nanti tembaknya nggak dalam-dalam banget, paling 1 meter nggak ada, soalnya dalam itu wah kelampisnya banyak banget sama tumbuhan apa kolonjono. Bismillah. Oke bolo, mari kita mulai permancingannya. Ini spotnya di Kalimati. Kalimati lagi bolo, karena yang lagi viral tuh yang ikannya gemuk-gemuk di sini bolo. Di pinggiran baru ikannya kecil-kecil. Kita nyebrang tadi dari pangkalan perahu budak, pangkalan perahu Wuryantoro tadi, belakang pasar. Lemparan pertama, semoga saja bikin yang nilainya mabuk kepayang. Ada sinyal bolo, ada sinyal. Oke. Tadi tak bom lumayan banyak nute. Lho kok orang bablas. Oh, orang bablas. Ah, nyantol. Ah, tenan toh. Nyantol bolo sik benake sik. Wih. Piye? Go ngerong. Waduh. Ya getut nek tutut nek. Oh, enang iwake. Tak kira ora nang iwake, sle. Lumayan bolo. Anyar lah kambangan gentuk-gentuk bar ki ra obah. Walah enang iwake, lumayan 3 jari bolo. Syukuri. Strike perdana iki bolo. Alah. Tak kira ora nang iwake, ganti lumut mah nang iwake. Duh, wis ngene lho, Bos. Susah. Iki weteng kelampis wis ngene iki. Lumutnya panjang sekali. Harus sekali sambil dipotong nih bolo. Kita kasih dikit-dikit aja, harus banyak-banyak. Kok langsung dumbul ke? Geser sik bola, geser. Ndek mau nyantole macet. Kita cari titik lagi bola. Golek tambah ikan mana bola? Syukur-syukur wae ayo. Sak tekem. Jangan lupa. Duh, lah. Teke petesnya ora kena. Sithik-sithik wae coba. Petes ae jase ngono ora kena. Duh, alah, ya ora kena. Ya kayak bedek ya. Asem maneh. Langsung sendal ambles lho lek. Tanpa nggo genduk-genduk. Alah cerdang dile berat. Alah walah yo semane. Sak tekem Dek. Ta. Ning kene sak tekem. Oke. Sak tekem. Lumayan. Ya bahagia yes you. Alah Dek mau kok. Cangger candale macet iki. Alhamdulillah. Masuk karamba. Sithik-sithik iwak iki. Geser sithik iwak ngono ya seneng iki.
Oke, kita ulangi lagi. Neng kene nila lho, Le, ora petik lho, Le. Mang mriki lek Jo. Anggere sak tekem ngene iki lho, nyenengke. Jaluk dikek sithik bolo kaya akeh pletes rata kenek. Duk. Alah. Duh, antek jerone rak jamaah malah nyantol iki. Tak telatke lho jane. Tak telatke lek iki ngene. Tapi ya lho malah yang ngisore runggut ngene kok. Yuh. Oke, lempar lagi bola bareng jundet benake sik. Duk. Tak kena padha mau piye iki. Yo, tas. Rasa isin-isin. Ngumbul. Kasih do. Ngumbul mlaku ngono. Duk. Alah. Alah. Oh, tenan to Lek, betik tenan to akeh mil betik dampot. Iya, dasteng bola. Mangane pangsane gaplek tenan lho. Petes ngono ra kenek. Ngono. Sle. Tak biaten mangan petes halus-halus terus ora kenek ya. Petes jero lho. Aduh. Sle, nila lah. Masa betik. Remuk bakule kerupuk bola. Hasilnya kurang memuaskan bola. Ya ampun iki. Piye yang ngene iki? Ya ampun. Ki gur semene tok iki bola. Kropyak-kropyake gur semene tok ya ampun. Bapak pusing. Wis tapi wis piye-piyekno semene entuk iwake alhamdulillah bola. Wis syukuri. Engko tak sepil kanca-kanca ya. Kowe sing ndurak sepil kanca-kanca, oke? Ini mancingnya sampai sini dulu lah, sampai jumpa lain waktu.